Wong wadon mas. Ya weru kita nega sampai wong wadon. Sing awit cilik tekan gede semene nembe delang wong wadon kaya sampean. Maksudnya? Sing digawe apa? Ya rikula mas sing digawe kangkung mas. Kangkung? Iya. Semono ayune kudu sing gawe kangkung. Kangkung sing ditandur. Duduk. Apa? Pengen weruh. Iya. Pengeneku mas, mbok lan bapane kula merkangkang karo merkungkung. Astagfirullahaladzim. Bocah ki rada wani ngomong ki. Lagi wani-wani ya. Tapi bakal di sawang-sawang mah ayu. Ya ayo kita masing pengen gak mas? Ayu ya. Asal aja ayu mana ayu mene bae. Ya beli sejen mas. Orang keberatan lamun kula pengen kenal karo sampean. Oh sampean pengen kula? Pengen kenal karo kula maksudnya? Kula. Lamun sampean pengen kenal karo kula? Kula sing di asma. Iya. Lara panas. Penang penyakit asma karo lara panas. Duduk mas, arane kula. Bukan penang asma, ambekan sesek. Baka ambekannya sesek, kemudian marah ngomong kon minum napasin. Dah kita neda di penyakit pengek. Jadi arane lara panas. Ora salah. Wong ayu arane lara panas ya. Sampean siapa? Isu. Iya. Isu Umar Said arane. Oh. Wong wadon tangannya anget ya. Ya anget. Aja kemuyu. Lara panas. Kula danem. Sampai niki ya dianggap wani. Artinya ning tengahing dalan wani lunga dewekan langka badure. Tentunya anak sing jadi tujuan. Lara panas orang duweni tujuan apa-apa. Lara panas cuma pengen jalan-jalan. Jalan-jalan. Ora salah. Jalan-jalan langka bature. Kayak enak lamun di bature. Oh, sampeannya pengen baturi lara panas. Oh, sampean baru. Nyanyi yang mengkonon lara panas ora keberatan mas. Lara panas terus terang sawise isu nyawang saderamu. Ning sejroning ati anduweni pikiran lan harapan. Maksudnya? Kayak keder mung bae isun ngomongnya. Keder apa sih mas? Tinggal jujur lan belak-belakan. Khawatir apa? khawatir bok beli diterima. Maksudnya aku tresna karo kowe. Oh sampeannya tresna karo kula. Ya isu kan wong kadilangu. Ya. Kadilangu kan Jawa Tengah. Ya. Jadi aku tresna karo kowe. Lamun to mengkonon mas. Lara panas sugawit pandangan pertama karo sampean. Iya. Lara panas duweni ati sing beda. Mengonon. Ya. Ya no kan mengonon siap kanggo menuju rumah tangga. Pasti nih. Kita wong loro membuka pintu gerbang rumah tangga menuju rumah tangga kang harmonis bahagia. Tentunya kudu nerima apa sing ana. Nyanyi yang mengkonon kita wong loro kudu siap menjalani ujian rumah tangga. Mengkonon, lamun mengkonon ayo kita bebarengan. Kita menuju paring salah suwijining rumah tangga. Rumah tangga kang tentunya dadi suri toladane kabeh masa remaja saja. Lara panas bakal siap dari pendamping hidup sampean Kang Mas. Bapak tuan rumah, Bapak Aibtu mulus karo Ibu Rumini sing mungkin lagi duwe hajat, moga-moga sukses selalu.
nyor doyan. Matur kesuwun Mama Kuwu sareng Mae. Sampun ta Bapak Kuwu, matur kesuwun. Lara panas. Kula dalem Kang Mas. Sawise kita ngobrol luwih lanjut uga bercengkrama kelawan diri lara panas. Sesuai kelawan apa sing diutarakan mau. Tentunya lara panas bagi diri Umar Said ora arep kanggo dolanan. Maksud ucapannya sampean Kang Ya Mas? arep sungguh-sungguh rayi lara panas. Tentunya ya awalnya percintaan tentunya dilanjutakan karo jenjang perkawinan. Oh, lamun toh mengkonon sedurunge kita wong lorong langkah ning perkawinan. Ya, Lara panas duweni jalukan karo sampean Kang Mas. jalukan. Ya. Wong wadon bakal didemeni dua jalukan. Ari ora dituruti ya demen, ari dituruti bukan jalukan sing langka-langka. Raja lara panas. Kula dalem Kang Mas. Saliramu duweni jalukan. Ora salah. Apaan jaluk selendang cinde kang dawa ubede. Ora Kang Mas. Mas inten berlian kang abyor dening pamore. Duwe dewek akeh. Apa jalukane? Jalukane lara panas olah loro telu Kang Mas. Maksudnya sawiji jalukane? Lara panas kepengen sampean meluning agama lara panas yaiku agama kesangyangan. Kesan. Ya. Beli disada dasari kulang teliti. Lara panas agamanya kesangyangan. Ora salah. Sungguh berat bagi diri Umar Said anggone nuruti apa kang dadi pinejane rayi lara panas. Lebih bagus mengkenen rayi kan kone dadi istri kakang Umar Said. Jadi hari istriku makmum, suamiku imam rayi. Maksudnya? Ya baka istri kudu melu ning suami. Baka istri ora melu ning suami pada karone istri kang ora taat patuh bakti. Ing semono pertama ya jalukannya diganti aja kuwen. Kang nomor loro ya saliramu kudu melu ning Kakang Umar Said mlebu dening ajaran Islam. Apa? Lara panas kok mlebu ning agama Islam? Iya kan? Apa nganti riak itu lara panas? Dari mong kongkon melu ning ajaran Umar Said, ajaran Islam. Asal weru Umar Said. Apa ini? Lara panas ngomong cinta ngomong sayang hanya formalitas belaka. Sing kenyataan Sing kenyataan lara panas duni dendam ning wong Cirebon. Sanalika bengal lara panas disempatani dari Prawan Suci ning Sunan Kalijaga. Oh. Jadi cintamu pelampiasan dendam, rehning rasa sakit hati kelawan Rama Sunan Kali kang pada waktu iku niba upata saliramu ora bakal kawin saumur uripe alias jadi perawan sunti. Kenang apa lara panas duweni dendam kelawan ibu atau Rama Sunan Kalijaga. Kok kenang apa dendamnya karo Umar Said? Laka bapane laka mboke anak-anaknya pun jadi. Astagfirullahaladzim. Jadi sebenarnya Arab ngajak apa lara panas? Arab ngajak Pitotama. Nok lara panas. Sedur-duran yang punik orang mungkin ngungkuli mestaka. Sepinter-pinterane, sesakti-saktiane wanoja. Orang bakal menang lawan karo wong lanang. Umar Said. Senajan lara panas sifate wanoja. Nanging lara panas ora wedi ngadepi sira. Yen sira titis ingpan deleng landhep ingpang raida. Wong sakti mandraguna bisa mancak gelat ang gunung mega. Rempesing madu wijile wong atapa. Ayo pengen weruh hayang apa lan sejauh mana ilmumu? Ibarat emas tak uji pirang karate sira. Lamun sira pengen buktiaken, ke mengkenen.
luar biasa. Pantesan wis keculuk meluk ke ondang ke awan-awan. Lara panas senajan wanojaan duweni julukan selikan dini wong lebak pesawat. Ternyata ilmune mumpuni. Wahai lara panas, aja gerek nepak dada rasa bangga kelawan kepiawaian uga kelawan ilmu kang den miliki maring salira. Pirang dilan sira kandel kulite pirang tahun sira tapane wani ngelawan karo putrane Waliullah Rama Sunan Kalijaga. Sanajana sira awatak ajian Brahma Sayuta nganti dari geni kang kegunungan gedene ora lumrah. Rakyat Kadilangulan sekitare pada gulung kelasa bandale rame laksana betet sewu surake kaya berondong kelawan bito tamane Umar Said kelawan lara panas ing semono becik isun arep awatak ajian hujan salju. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kebanjiran, kebanjiran, jadi kebanjiran. Tobat, tolong Kakang Setaro. Panas watak ajian kidang kencana. Sejatinya isun pun bisa ngimbangi kelawan ajian sepi angin. Tapilah ora perlu, ora penting munggueng Umar Said. Anak sapa maning iki ya? Ake wong temen liwat mambamene. Aja nakal ya. Pegel sikile wis teklo. Subhanallah. Wis alasan dimangan-mangan Mas Dedes mengkenen. Pati. Aran pati. Kok sing wani lemes udah lemes Dedes ana. Bener jare wong ngomong. Jin jagat atau dunia wis tua. Ake kejadian sing serba ganjil kesawang maring mata lan kesaksian maring umat manusia. Terjadi lumpur metu sing jero lemah akibat pengeboran kang tanpa perhitungan tepate ning Situbondo Sidoarjo. Diarani Lapindo. Muncul maning Gunung Merapi ngetukaken lahar panas mau membumbung tinggining angkasa membentuk kaya gambar Petruk. Aneh. Ya pasti aneh. Terjadi maning ora udan ora angin situ gintung kebanjiran kebobolan memakan akeh korban. Ya iya. Sekian sing nampak kesawang ning matane Umar Said dewek. Sungguh sangat ganjil. Pasti. Ya pasti yung mangsa iya manusia duwe laki ketet. Insyaallah. Mas, Kaya ora payu karo wong sampean iki. Bakal sampean ngerasa blesak, bukan beli payu karo wong bagus dari sebenere mah kana.
Wong blesak kudu kawinnya karo wong bagus. Ya iya. Ya iya apa tujuannya supaya kawin karo wong bagus? Ya supaya bokat baik, anaknya bagus. Memperbaiki keturunan kan? Ya pasti. Ya dong. iya. Bareng sampeyan mah. Wis karuan sampeyan blesak. Ya orang karo sing bagus gak karo wong tak konon kah. Bagian blesak maning gak asal wong. Priwen sih mas. Pun mah karo kethek gelem. Insya Allah. Mas, hati-hati gak mas sering ngomong. Mas mes. Dianggap laki nih sampean ku yari ngomong. Mas masjid apa? Masjid. Ajak ayang konon gak mas? Apa sih? Sampean ku baru-baru garap nulung gula. Kula kejar dek mas wong lagi sengsara. Ya sengsara digawe dewek sampean. Bisa digawe dhewe. Ya coba lamun lakine wong mah. Ya laki Sebenarnya mah lakine aja ketek, serosa-rosaannya ketek, sekuat-kuatannya ketek, masa bisa ama kaya. jadi kini dianggap Bakal sampean pengen kawinnya karo satuan, kawin karo jaran lanang los. temen gak Kone sampean tuku andong, kone ngojek narik uang meng pasar beli tadi duit. Ari dilawan benakan. Oh iya namanya. Apa mana? Jadi sampean mungkin seneng karo ketek ya, bisa nih bareng baik. Iya mas. Mengkenen Priwen sih. dilatih ketek kon gawa payung, Iya. kon narik roda, kone sampean amen topeng monyet. Setiap rapatan. Iya tadi duit juga. Mas Dudu tujuannya kula dudu mono mas Dudu. Tuduh tujuan sing kaya kono memang gue tujuan. Anak tujuannya mas. Apa tujuannya? Tujuannya lagi ngelatih bocah lanang mas. Gulati bocah lanang. Iya. Ya pirang-pirang bocah lanang mah. Ya aki garis tak latih ini Dudu sih mas. Bocah lanangnya narane. Ya anak. Siapa arane? Arane Umar Said mas. Umar. Iya mas, pula sengsara loroan mas, gara-gara Umar Said. Gara-gara Umar Ya Said. iya, lamun digawe gara-gara Umar Said mah kula kebi sengsara kene ku not sekap dul bapak kudul. Sampeannya dieret ning Umar Said. Ah ya bideret ka mas, ari setiap dadina sampai kena tak kedol kalung. Kanggo apa? Ya kanggo mangane iki. Mangane ketek karo sampean. Ya iya mangane seka mas. Iya maksudnya duit mau kah? Duit kena gelang kalungnya sampean didol kanggo mangan. Iya. Mangane siapa? Kula karo ketek. Ya kenang apa sing mangan sampean nuntut ning Umar Said. Iya mau sing gawe bangor ke Umar Said. Gawe bangor priwene. Ayo gawe bangor. Ana mas bak pengen merusak sejarah. Bangor ku Umar Said yang merkosa sampean. Ya ora anu nih. Kenang apa ngomong bangor Ya sampean? bisanya kula kayak gini gara-gara Umar Said. Gara-gara priwen Pengen merusak sejarah. Tak buka gimana? ngomong orang pengen baru sejarah itu. Kita mah pengen baru gak kronologi. Makanan. Ya iya bisa nih tadi ketek priwen. Dodok dingin mas. Asal. Aber enak kandane kita. Dodok. Dodok bukat bae bapak kudul balangi mas. Dodok kono. Sampean wis dodok na durung. Lah ini semen wis ngadeg ya dang dodok. Ya turun mas masih ngadeg. Ya wis ayo dodok bareng. Dodok. Wis kene mas tetes kepenangan ningan. Tuh. Dari susah sampean gak gawakin be. Susah banget mas. Ya wis kali dilep ning karung geburakan kali be kok mati kok. Melas mas. Ya hari melas aja ngresah sampean. Ya mau ngerasa kula ki sengsara lamun dikakeun di sengsara. Ceritanya kapan? Ya ayat cerita tak sila yang berkelingan. Lah, iya. Mas makenen ceritanya ya mas ya. Iya. Kula kan tukang ngawula mas. Bujang. Or bujang. Iya. Ki ngomong enok kayu ki. Oh, aro redan memual sampeanku. Mung kedek denok ayu ya. Bubrak apa matane sampean? Sok mata semene gede nek. Darane bubrak sih ya. Bisa nih diundang nok? Bisa nih diundang nok. Iya. Ya bengene manusia mas. Pengene manusia. Iya. Oh, anarane. Ya anak. Siapa arane? Arane Dewi Loroyono. Hah? Dewi Loroyono. Lanang ta wadon? Si ya wadon ora mas. Ya mang sawadon arane Waryono. Insyaallah Waryono. Ini sebenarnya kupingnya bubrak. Sing bener gak ngomong ku. Dewi Loroyono. Oh, Dewi Roroyono. Iya. Wes Bisane dadi wujude wanara atau ketek. Iku priwen?
ngelawan nih wong tua mas. Oh ngelawan. Iya. Ya pantes hari ngelawan. Saya temen aja di Melasi. Wong nglawan ning wong tua iku apa maning nglawan wong tua wadon. Al jannatu tahta ahdamil umaha. Arti beli? Mbo orang arti. Surgaku ananing dampal sikile wong tua wadon. Mengkono mas. Iya, ridallahi wa ridho walidain. Iya. Ising bener kita ngomong ising bener iki. Asli nih aku. Wa suktillahi wa suktil walidain. Artinya apa mas? Ridhone Gusti Allah pada karone ridhone wong tua loro. Iya. Murkaning Gusti Allah pada karo murkane wong tua loro. Konon sing bener. Ya aku niku anaknya asal angkara murka mas. Anggala murka nglawan lantarane apa? Lantarane demen Umar Said. Demen Umar Said. Iya mas. La ilaha illallah. Terus Swiss demen Umar Said dijak ayo jerama mana tekan Umar Said. tekan Umar Said. Iya cari anak wadon. Maksudnya? Ya harap dolan. Dolan. Anjang sono. Oh sekedar anjang sono. Mungkin ramah ramah kejewirang. Ya kena ngapa di sekedar dolan pengen ketemu kok kena ngapa ora diantar. Ya ampun temen ramane digelem-gelem mak. Kune bapaknya ku siapa sih aran? Bapaknya arane Ki Pandan Arang. Ki Pandan Arang. Iya. Sing manggoning Tembayat. Ah iya mas bener. Sing bengene Bupati Semarang. Iya mas iya. Astagfirullahaladzim. Ya isun weru. Weru, Mas. Ya weru. Ya wis ga mas bakal berubah kedok naga mas. Weru maksudnya wong tuane Roro Yono. Oh ono. Kan murid Rama. Rama siapa sih? Rama Sunan Kali. Ah iya mas bener. Sampean weru karo Umar Said. Ya abang weru mah mutak totok mutak ciwir mas. Gawe pegel temen dangkul teklok mengkene. Wani. Ih beli wani nang apa ka terus notok dia beli wani. Awas bakana wonge beli wani. Kawa mene ya no. Oh iya nih nang. Hoi. Apa sih mas jual jauh dulu? Iki Umar Said ki. Hah? Aja kaget. Ora kaget. Wis, iki Umar Said. Ayo jarep notok. Sadurunge sampai notok kula dingin si notok ndak saya sampai. Yang itakon wadon-wadon nglamune jeger apa? Ana apa mene-mene ku? Ya karep jaluk tulung mas. Jaluk tulung kon ngawin konon. Ya bokat lamun wong ya tekawin. Masa iya Umar Said kawin karo ketek. Jare Kanjeng Rama nih mengkene mas. Priwen. Nos kawan mana glat nyen turung ketemu sirap nikna balik karo Umar Said. Iya maksudnya apa? Nah jaluk tulung nih Umar Said. Tulung apa? Ya bukan baik bis ketemu karo Umar Said jaluk tulung bukan teh jadi asal maula maning kayak mau. Asal mula kayak mau. Mas. Tadi manusia maning kono. Iya jari ramane ku. B. Nun. Ajan dingini kersaning pangeran. Priwen sih mas. Baka mengonon ku berarti orang percaya karo rukun Islam sing nomor 6. Ora boleh. Ora weru. Percaya karo kodo lan kodar. Nasib bagus, nasib lesake manusia. Mengkono. Nawawi dadi guratan sejarah. Sebab sedurunge manusia dilahiraken 200 tahun ning alam aras durung digawe ki manusia ki. Iya. Kuwen ku takdir-takdire ku wis digawe dingin. Kuno mas. Jadi aja nglawan takdir. Ya hari ku mas kula mak terima perintah ya mas. Ya bukan baik jarang bahasane ligane sampene anu ya bukan beda di makanya mau maning mas. Oh, mengkonon maksudnya. Iya mas hari kula mah. Jadi jaluk pitulung maring Gusti Allah. Iya. Tapi syariatnya melalui Umar Said. Umar Said. Iya. Ya Allah. Bisa beli. Ay, aku mah terserah kono belum bisa ya balik maning. Ya wis lakin mangkenen ya. Iya. Akul dabal istiawa awanil. Kula wajib jaluk ning Gusti Allah. Ay. Adapun ketentuannya tumrap ning Gusti Allah. Bener mas. Lamun kula wis berusaha lantas masih angger mangkenen sampeyan kudu ikhlas nerimane karena kuwen peparinge Gusti Allah. Ya wis bila apa mas. Hari sing dipengeni sih ya waras. Ya iya waras mas. Cuman kula ki ilmu ki loro kudu sekalian dintoklaken nggih. Loro ku sekali nggak kena kanggo sapa-sapa. Ajian ilmu.
Kanggo siapa-siapa. Ya maksudnya ya kanggo loro lamun siji ditibakaken sijine beli kone bakale isune kenang bendu. Nah iya. Dadi mengkenen bae enak emang. Iya Mas. Loro yono sing wujude ketek tak tibakaken ilmu sing pertama. Iya bener Mas. Insya Allah kelawan izin ran ridhoning Gusti Allah dadi wong wadon kang kaya mau. Hari siji kan? Nah siji nar tak tibakaken ing sampean. Ay, beli ini ketek paling ta Mas. Ari mau kan wis dadi manusa. Nah sekian kan sampean asale manusa, ilmu sing keloro lamun tak tibakaken ing manusa dadi ketek kene. Monggo Mas. Apa melaju? Wis karuan kuwun kon kita kon dadi ketek blesak ka mending me Mas ari manusia mah. Tadi kone sijine kanggo sapa? Ya wis kan kang burung bega Mas. Padahal masih jine ki pada bae malah lebih bagus daripada asale. Iya ta Mas. Wes gak ahli bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Anta maksudi wariduka ma'tlub aqtini mahabbataka la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Mandan teman. Nah. Bibi, Nah. Bibi. Ayo ona ayo. Alhamdulillah, loro yono wis dadi manusa maning, Bi. Iya nok. Matur kesuwun ya, Mas. Matur kesuwun karo Gusti Allah aja ning kula. Tapi kan lantaran sing sampean. Syariate melalui kula tapi hakikate Gusti Allah. Iki kari siji maning iki. Mas, Ilmu kiyen lamun tak tibakaken ing wong sing ireng bisa dadi putih. Sing blesak bisa dadi bagus. monggo Mas wis bocah kun bega Mas. Karena sampean beli gelem aja keduhung sampean. Beli apa doh? Arep tak tibakaken ing panjak. Siapa iki Mas? Panjak ana sing ireng kaya Ruud Gullit pemain bola Belanda. Oh iya ta Mas. Iya. Lamun tak tibane ilmu kiyen niscaya bakal putih kaya Cina. Iya ta Mas. Rasane nih bae. Dadi putih, Jibi. Here. Bi. Ada. Woi, Aduh, kayak ada masalah, Den. apa sih? Masa sing putih, untune baik. Wah, ilaha illallah. Putih untune bae. Ya wis tiba dadi tok ilmu nentok. Ninggangnya lagi nyengir sih. Dadi kena untune baik. Aduh, kecelakaan. Iya. Wis endah dalang nabae. Matur kesuwun sangat, Mas. Iya. Aduh, rasanya Dewi Loroyono seneng pisan Ya Pak. bisa ngupaya apa kanggo sampeannya. Maksudnya balas jasa kan? Iya. Loroyono Timbalan. ora usah berlebihan. Non, apa pula masalah Ana apa, Bi? Ika tundang nok. Oh, demene. Kebiasaan. Ora bocah ngundang arep kula sampeyan nok kok bae. Undang-undang ada sing kenal beli. Hari Lamune selebriti apa kasih Yang kenal? pukul demene dari kula kaget. Duduk kana. Oh, duduk. Duduk. Buat kula mau pakai Engko sampean bareng. Undang Oni duduk undang Ona apa ya? Yos berak-berak karena sing nyeluk. Loroyono Timbalan, Mas. anaknya Wapan Danara Nggih. kita Umar Said kan wis weruh. Sampun. Apa tujuannya? Ayo ngomong terus terang nih ngadepan Umar Said. Buruk ngomong senok digelem ya karo bibi lah. Apane? Ya pokok senok digelem bibi kemasih. Bu temen pengen kawin kedik bunga kayak konon. Sapa wong Den? Ora introspeksi kayak wong blesak pengen kawinnya karo Ya tahun mana bu metu beli Den kayak kulak. Iya. kayak motor bae limited edition. Wis langkan stoke. Mas, Iya. lamun kudu ngomong ya. Aduh, ngomongnya priben ya rasanya isin. Sampean kan mau wis weruh sing ceritane Bibi Ona. Mengkono. Isun sampai ke Patiwasa, sampai nglawan ning Rama. Iya. Gara-gara duweni katresnan ning sampean. Ya, kayak kulang keukurane tresnane isun ning sampean. Loroyono weruh sing diarani cinta. Isun ora ngerti, cuman dia perasaan demen. Cinta iku fitrah sing Gusti Allah.
cinta itu saling berbagi, seiring sejalan sependeritaan lan sepenanggungan. Loro Yono bakal tak kawin ning Umar Said. Dikawin? Ya, Berarti diterima cintanya Loro Yono. tapi ana syaratnya. Apa iku? Syaratnya sewis kawin gelem apa ora. Loro Yono karo kunku keblek. Lah ilah lo ngantuk. Bibi, Roka kan aja ngantuk. Anu manok Bakal tegawa ing sesukuning Gunung Muria. Sebab isun duwe tugas sing Kanjeng Rama Sunan Kali kongkon siar Islam ning Gunung Muria. Ya Allah Mas, ari wong lagi suka terima majaman kun masih digawa ning gunung, Ya, digawa ning tengah laut, ning tengah alas kekulan rima Mas. mengkono rangkaian peristiwa dumadining sejarah benjang kanggo gunem catur ning anak putu. Tangi Bi, Gunung Muria sewise ana pesantren sing dipimpin ning Umar Said, akeh santri sing berbagai penjuru teka ning Gunung Muria. pirang-pirang. Iya. konon. Sehingga isun setelah seba ning fatwa Dewan Wali Sanga tepate ing Demak sanalika iku isun disepakati ning Dewan Wali Sanga terutama sesepuh wali kang ana ing Gresik yaiku Sunan Gresik isun dipai gelar Sunan Muria. Alhamdulillah jadi mengkone ku bakal kaya konon ceritanya. Iya Rai, ajak layatan be mangkat bebarengan teka ing sesukuning Gunung Muria. Ayo. Ayo nok. Ayo Bi, Iya Rai. ora sia-sia ya Bi perjuangan Loro Yono. Muntang-muntang kaya ngagung, mugi Gusti nang tayung geningan, mugi Gusti nang tayung. Memayungi pendeta sabda nyata, resi kang suki pangarati. Wiku kang pinunjung ilmu, aduh mamaku dul gani. Wiku kang pinunjung ilmu, mamang dewa bikin cirat hari dino balik kamu nih sarang campedang ingin apa sisi tiran tayo nusangin. Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo diaturi pinara para sedulur. Matur kesuwun. Suwun. Ih, monggo. Monggo pinara kabeh, pinara. Mamaku dul gani estuni sabda pendang. Masjid Agung Cipta Rasa wis kecipta. Iki cita-citane kabeh para Dewan Wali Sanga, uga para sedulur kabeh. Sawise kecipta Sunan njaluk diurip-urip. Salate kudu kang tepat, jamaah kudu kang akeh. Apa iku masjid apa suro? Wong bener pas ikatan. Inna sholata tanha nil paksai wal mungkar. Satu hune sholat mencegah perbuatan keji lawan mungkar. Wong ora sholat bakal kebendu.
Jamane wis akhir, bumine goyang arane lindu. Bapak tuan rumahan aja lali salawase. Wong ora sembayang bakal dibendu. Ya, prayogakaken kabeh. Udah mireng aku. Hujan gerimis jalane lebur, balik tas nonton wayang, turun tangis ning sejroning kubur, bongkan apa ning dunya orang lakoni sembahyang. Rugi. Bener ya? Dewi Sinta Dewa Rama kesasar tak alas roba. Mulane wong urip ning dunya mengko bakal mati, ya. Sangune apa sampean? Sangune napa nih Kanjeng Sunan? Iwal ibadah sedekah jariyah. Kabeh bakal mati apa sangune iwal telung perkara. Napa-napa nih. Siji sedekah jariyatin, nomor loro ilmu kang bermanfaat, Mika cinta maka sasama. telu anak kang soleh. Mulane wong mati diganjel kelawan gelu. Hari gelu iki tembunge senajan amal pirang-pirang sing digawa mung telu ya mau. Ngerti dulu. Terus Bagian Masjid Agung keceluk lawan korban. Jarene kulung gani nalika seman. Masya Allah. Nganggo dasar mama kudu gani dak kebangsaan. Jane wana ditinggal poyan palingan. Yen ditinggal poyan palingan. Masa iya gawe rumah Allah, gawe masjid wana korban yang manusia. Subhanallah. Iki memang singaran manusia kadang-kadang kuping salah pangrungon, mata sapal tenggeleng, cungur salah pengambon, hati salah penduga. Iya. Masa iya Masjid Agung korban yang manusia. Memang jati nunggal nalika semana ana sing nonggoni raksasa. wujudnya raksasa kan. Iya, setan berarti. Masa iya manusia kalah karo setan. Saujare setan raksasa mau padan-padane panggonane ku ditegor sing dadi kepala negara iwal Polonggandi. Astagfirullah. Sing dadi ndas-ndas mandore iwal Polonggandi. Disangkane njaluk kepalane Polonggandi. Salah Berarti salah paham ya Nun. Iya. Nah, lamun makatan ya kedah dilurusaken Kanjeng Sunan. Sebab wis dadi kembang bibir yang rakyat bahwasane pembangunan Masjid Agung Cipta Rasa iki nganggo wadal niku. Iya, Polonggandi. Masya Allah. Ya, yang zamane Nabi bae nalikane Nabi Ibrahim oleh wangsit saking Gusti Allah langsung iki sekedar mencoba iman Kanjeng Nabi Ibrahim. Saur jare Gusti Allah, wahai Ibrahim, bunuh anakmu kanggo korban Ismail. Ismail anak kesayangan. Ismail bocah kang paling bagus. Kok pun disembelih kanggo korban. Saur jare Gusti Allah, iki mencoba imane Kanjeng Nabi Ibrahim. Dasar iman kang kuat kang teguh esuk-esuk tangi turu digugah Ismail diseret ning padang pasir arepan dibunuh kanggo korban ning Nabi Ibrahim. Tapi apa? Ya Jibril tekang gawa wedhus, ngerti wedhus? Domba. Domba. Ya sing disembelih ya wedhus. Oh, dados wonten tulus Ismail. Ismail ora sida disembelih, diselametake ning malaikat Jibril. Mulane diperkenanaken wong Islam yen Idul Adha
kudu korban satuan sing sikile papat sing lemu aja senggering kanggo korban ya eman melas ning wong kang ora duwe wong kang durung rasan mangan daging kaya ngapa berwareg mangan daging sing lemu korbane satuan sing sikile papat ya. Ngerti sampean Nggih ngertos. Namun mekaten Kanjeng Sunan. iya Seumpama kula pengen korban duwe sedulur telu. Iya. Niki patungan kenging napa mboten niku? arep telu arep wong pitu sing penting kuat tuku sapi sing lemu kanggo korban insyaallah benjang sapi mau bakal ngadang ning sampean ning sasak sirotol mustaqim kanggo tunggangane sampean boncengan wong pitu gak kuat Oh, nggih nggih nggih. oli patungan Namun tak punten Kanjeng Nuhun ya pada satu kewane sikile papat kok kenang apa babi boten kenging kangge korban. babi Nggih. Masya Allah boten Awak. boten kenging sedulur Sikile kawan. sikile papat babi ora kena kanggo korban haram babi yang duweni siung duweni caling babi satuan liar babi duweni penyakit cacing pita lamun dipanganing manusia rusak usus cacing pita Senajan dagingnya digodhog sampai 100 derajat orang bakal mati mau dikunku. mulane diharamaken daging babi Apa kemah kita kok arep morong alas. kanggo korban Kangge korban. sejene bae aja babi ya bedus sapi kebo ora kuatnya patungan Oh, iki patung apa-apa. iya ya iku mulane Masjid Agung Cipta Rasa Kepangbang gambar raksasa nalika Jatinunggal kepotong ya sing nonggoni raksasa mulane ana salah sawijining saka kang durung dadi wong kurang siwit jatine Nanti saya taktal lah kau. iya tatal ya tatal mau tak kumpulaken tak iket tak kerut dadi sawiji ning pojok ya dadi saka tatal karena isin ketuntut marang Kanjeng Sinuwun Sunan Bonang Jadi sakat tatal nikah hasil karya panjenengan. iya isun Abunten non, iya kula midhangetaken ucapanipun panjenengan. Saujare panjenengan lan Masjid Agung Cipta Rasa sampun terwujud njaluk diurip-urip, iya njaluk ditelikuri. iya Tapi menurut kula kayak boten saged kanggo selawase. apa sebab rumah Allah ya jaluk diurip-urip ya Karanten non Masjid Agung Cipta Rasa punika menelan korban. korban apa ya Satu contoh non rakyat Cirebon arep pada songanakaken sholat teng Masjid Agung Cipta Rasa. Iya. Padahal mau manjingnya sehat. iya Tapi setelah nganakaken sholat metu sing Masjid Cipta Rasa sehingga pada lara, pada gatel, pada regrek. subhanallah pada gatel lantaran mancing ning Masjid Agung Agung Cipta Rasa. Kula dewek bingung lho. apa iya Selerasa makula kesiwek nunggu kelawan kedukian panjenengan sewontene ning Kadilangu. Iki kejadiannya wal minggu niki mawon Kanjeng Sunan. kejadian apa sedulur Ya waune mah jamaah ke kata Iya. sanes mawon teng Cirebon sing luar Cirebon pada sholat sembayang ning riki. ya apa iki jamaah langka Nggih lantarannya niku iya kejadian Penyakit. sing sangat ganjil penyakit sing ora den duga-duga. Wingine mawon kejadian marbot masjid dan ning Cipta Rasa lagi nglakokaken adzan subuh. iya Adzan durung praket langsung pejah kemawon Kanjeng. innalillahi wa Terus inna lah ilaihi niku dadi penyakit sumbernya di Masjid Agung masih jago. Masya Allah Allahu Akbar pantesan kabeh para sedulur Pripun Kanjeng Sunan? coba dideleng kelawan mata batin di sampean ning sadhuwure memolo salah sawijining nonoman kang lagi uncang-uncang kaki sapa ya Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah. Boten waspada kula. Ana manusia
Wahai nonoman, sapa satu hude seliramu? Wong Cirebon katon ning aku ya. Iya, aku katon. Yen kowe pengen weruh, aku satria menjangan wulu. Menjangan wulu. Satria sokondi sira satria menjangan wulu. Yen kowe pengen weruh, aku turunane Ibu Pulunggani sing dadi korban nalika penebangan kayu jati. Aja ngaco ngandika kelawan di hadapan kabeh pinangeran. Yen Pulunggani orang duwe anak ning dunya, Pulunggani mati gawa kandungan. Yen sira pengen weruh, aku dilahiraken ning sejeroning kubur. Yen mengkono ana sing membangkitaken sliramu. Sapa sing bangkitaken sliramu ning sejeroning kubur? Bapak mengkeruh wong sing lebak pesawahan. Astagfirullah. Syekh Pakeru. Langkan tok-tok dendam kelawan wong Cirebon. Ya, mudun. Muduna sira bakal pengen selamat. Pengen jelas jare mudun. Wah, aku beli bisa mudun sing kene. Iki wancine wong Islam pada sholat subuh. Coba jaluk adzan wong pitu. Kansa sing sungkan ya dipaksa. As-sholatu khairum minan naum. Ayo, terus wi sumber jaluk adzan wong pitu. Ya. Mangga. Ilahi anta maulana subhanallah. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. الصلاة خير من النوم. الصلاة خير من النوم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم para sedulur, tentunya sampean katon jelas kelawan nyata. Ketinggal. Memolo Masjid Agung Cipta Rasa Tukel Kapur Kulon Parang. Iki pok menawa wis dadi lembaran sejarah Cipta Rasa benjang Masjid Cipta Rasa bakal orang anak memolo mau bakal kapur kulon parane benjang bakal menclok ning memolo Masjid Agung Cipta Rasa dalam Banten. Memolo bakal susun loro Masjid Agung.
ing semono menjangan hulu kapur ngidul parane bari ngawur-ngawur racun menjangan hulu benjang wong tani lagi akeh-akehe pada nandur ketanirem lan balung abang benjang turunan Cirebon pantang mangan ketanirem lan balung abang prayoga kakang kami ya gedok tular kabeh karo masyarakat Jawa. Ayo ditiliki siapa ke setuhune menjangan wulung Mangga. ayo Alah pacul goa alah golok gila alah sarung gila yen wis ilang tuku mani tuku mani alah sarung gila yen wis ilang tuku mani dodol wong kraton esuk katon sore katon wong demen kaya ning pangkon panas yani pangkon tangga jak masih pada waras gini ya Allah kan bosnya yang dulangin yang indra melihat dinang saking sayang eman yang karo anak aduh kebandina utanan ya piwis sih iya ya wong urip mah kita karo bebaturan orang kita bagai miliki dinaki merubah bang taman beli bujang mungkin mah ngemis mana gara-gara dia aku mantu kita ke aku mantu ning lebek ya lebek anu kono tegonganku dia aku mantu iya terus kokon mana jadi baik pegawaian jaga masjid jeruh jadi kemit aduh kemit gajel gede bang taman sebulannya karang tengah belah karang belah ya lumayan aduh mau anak kisah-kisah gede bang taman barang masjid agung wis beli kini bang taman laka korban biasa mancing sila ketep balik ke wudun mancing mana mau sembayang tenang setruk balik ke jin melaka wis kenapa inton-intone ku zaman banget mah inton-inton dhuwur memolone wis laka wis kabur mendem bu inton-inton jare wong zaman kuna
Jare sakit mah golongannya setan dampyang merkayangan. Setan mana enggak setan rasam kayak jaya langkung tak diundang balik lah ke pesene. Kita mau semene buat saya titip durip-urip masjid ke durip-urip. Oh konon sira sing maune agamane Sangyang Peri sira ki manjing ya sira maca syahadat kok barang orang sembahyang kabeh. Wak Nun dudu Sangyang Peri mah wak apa kuno agamane pelog. aduh iya singaran kita wong bawahan manang sabandira sesapu mulai aku bantu ning walebe soten kita ke melebek kaget yung anak temen kita orang kang jemanang lamar jadi anaknya ki bae bladus arepan lamar walebek kami tenggengen arane sapa sira keje demen anak kita ki mula sun palebek arane sapa plonco iku ngomong plonco walebek terus pedidil pe matane ayo nang bentokan maning sira kena oblak nang taman itu kuda dia kan ngedesi ya wah terus mah bocah ada macam-macam tuh sampai gangguan terus dia aku mantu baik walau beda aku taman ngomong peloncoku wah tak tampil urai ini sih pokoknya kita kawin karo peloncok sing barang sakap regane murah tak sikut sirah on karo peloncok uru-urunya peloncok kita ku barang duduk peloncok kunsun kita ki peloncone arane sun ayo desira iya bisa sama kacilik Bang Tomon iku waya baru kita ku jauh ora apa-apa jenang los tapi ana syarate kula macam orang dia pakaya sun bapak lebek ora apa-apa aja sing penting sira aja sembayang bisa bersembayang arane lebih amin Bapak Amin kah lebih amin ruya ya wis asal sira syaratnya sembayang orang weru bapak ini mertua reang nih jadi imam di masjid wis sira belajar sembayang lamun sira pengen diterima iya waya anu ku tong muni yo jenang kaltuk ya bakal mertuaan insinya bakal mertua kageje kin ke jagatis peduk yo belajar sembayang tadi kita kunur kayang apa primesin orang bisa ku turut tanah bapak baik ya kan jengking ya yang melu jengking kan ruku ya melu ruku iku nang wayah Allahu Akbar kayaknya kan jangan kau nang munyem makanya ya amin kita keder banget bakun keder keberin jawab ya orang masa bakal mertua paduan baik bapak lebih terus celingu kan aku bapak amin orang kita ngomongnya bapak lebih yang orang masa amin aku sopan temen barang aku nong seminggu nembe bener seminggu nembe sembahyang bener mulai alhamdulillah kita ki setelah kawin dijeleng-jeleng nang ning kemit tadi kemit masjid gini alhamdulillah yang wis enak uripe beli bujang maning ning Cirebon ruwet bae pegawene pirang-pirang ki mah sesapu wis beres peri ayo nang gremet-gremet moga-moga selamat bukaten akeh belanjaan yang kos iki mah mumpung adem sayang ya kita lagi kenang-kenangan kanggo wong kene ana masih mama kubu masih beli kene masih ya mama kubu masih terus kanggo bapak tuan rumah
komandan Kapolsek, kalau Kapolres masih pada melihat masih balik ya pengiwaya tugas dengan enang per bebas perkaranan. Gua ngormati Bapak Tuan Rumah Sahibul Hajat, mudah-mudahan dikinanjar kawilujengan. Bukan kecelakaan jodoh. Khusus kanggo sedulur lewat saudara Mama Kowo. Jadi anggap wedi
tutup aja. Batur. Aduh, hari sono mah masih sono gini. Hari kangen mah masih kangen ra karo wong kene. Iya, mung kita lagi ditunggu ning wong Karangampel. Mung sementen niki Pak Bu Bapak panitia, Bapak tuan rumah sekeluarga, bilih wonten kula para separa kanca wonten kesalahan lan keluputan sing disengaja atawi sing ora disengaja. Kula manusia biasa panggonan dan luput lan salah kula akhiri wabila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.